CEO. Iya lah ikhlas oleh. Ngomong CEO guyon matur poso lorane sing nanggap belas. Kok genah poso nganggur metekur kok. Masalah Pak, jenenge ibadah sedekah kuwi dilambari ati sing ikhlas apa meneh awak dhewe wong Jawa orang Nusantara itu harus Aku sesuk lah bodo tahun ngarep aku ape pindah aku. Pindah piye? Ning Abu Dhabi. Nyapa le pindah ning luar negeri, ning kono lagi gegeran paling aman kuwi manggon ning Indonesia. Ning kono do perangan, ning kene adem ayem tentrem. Kumpul karo dulure, kumpul karo keluargane. Nek ning kono bom-boman jajal kowe nak pindah Abu Dhabi apa meneh pindah ning Israel, Iran kono. Kowe lagi ndagel. Halo guys, tuwar. Oh iya. Nek kene ku penak Indonesia apa meneh ada jajaran keamanan TNI